Anggro sesumbar Lindu pomiko Njeng kumalodok kontor ketuk Kumalodok kontor ketuk Kumetang joloniding Tabak Jawa timbalan gusti Sarawitan Tabak Yektine kowe iki mung pengalaman Dut Sajroning aku lumaku iki kepethuk ana Nalendra ana ratu sapa iki Dut bagi pengalaman kudu ngerti Gong lho niki tok wong ora pengalaman ya kok ngomong ora pengalaman lho iki ayah lho pengalaman iki jadi Kodis Nuwun sewu kepareng matur Gusti kula Prabu Angsa piye Gong niki sing jenenge Nalendra Mandura Prabu Baladewa wah iki sinarepku ki Nalendra Mandura Prabu Baladewa lekno mrek Prabu katekno gobokku Nalendra Mandura Prabu Baladewa kok aku ki wis galak niki ratu ning galak ora ana kabar pokoke segalak-galake nama gondang ya karo Prabu Balai Desa Baladewa pokoke ya kepriye kanggo kok medeni kalau para lumrah wandane lentas mencana mripating mendelik kumise bapak neng Bang iki Prabu Baladewa bener iya lakon mangap sangkepmu sunduk karo tuding iki sapa Prabu Baladewa kekesete Prabu Jara Sanduk minangka dadi junjunganku Nalendra saka Harga Bentar Prabu Amsa yuk tiwas beneran ketemu oning Harga Catur Bendra Prabu Baladewa ngertenono dina iki kudu manut lawan Gusti Prabu lek bakal anake sesaji kala ludra ratu-ratu 17 kang wis mlebu dirangket dening pekakat dari Prabu Jara Sanduk dari telu Prabu Putra Dewa Kresna lawan Baladewa ning kene tiwas kebenaran manut bodo tangan krincung sikilmu lakon-lakon manut apa lara sing kamu jaluk wonggo tak rambuke budi sembanane cangkemmu nyumpahi Prabu Baladewa nyumpahi Prabu Baladewa sepatu semangga gelem tapi panek kurang ajar aduh wah ala jamak celok maring rai Allah biru ijo mundur Wedi jupuk manduk tolong dilapi awal saku dari kiri ngelek-belek jangan baik apa sapes luwak nangan tepes alah sumbare kaya iya dicotos karo Prabu Baladewa kira kungkung semaput pilih-pilih bilang lupa suruh papa kayaknya dia mati ini kan sih bisa orang anak jantung berkata bisa orang anak tapi nangkanya urip kok gue sih iya masih rosak aja goreng dan pulang turi bungu ngosong lekar ratu lekar nang tinggi tanging dalan Gusti pulang turi bungu Gusti
Tangi lho. Tangi. Kunjang ganjeng langit kelataton lerkin sanging ares resang mawe gandrung resang mawe gandrung kakalan kadulo Tokok sarita dawuh wah jebule bola dewa cangkiling to oh bola dewa cangkiling maliwit salak ora kena kesenggol bidang barang Iku nembe Prabu Baladewa. dereng mangke kepanggih kali putra-putra Pandhawa lho putra-putra Pandhawa nggih putra-putra Pandhawa anake Werkudara papat cacahe anake Werkudara papat nggih niku putra-putra Pandhawa anake Werkudara papat mbarep kabeh Papat bareng kabeh ya kan toko papat mbarep kabeh wong benang bojomane metu lanang wis sing keton papat ciliyane tambuh sapa bae kok siji Raden Sandireja Antareja. oh iya Raden Antareja duwe upas wirayang karo wiranti pas wirayang kanggo jilat wiranti kanggo nyembur bebayani ngono bebayani ora lumrah kok kanggo kocak Antareja belum mecrut duwe upas wirayang kanggo jilat kelapakane sampeyan teng mriki sampeyan boten mriko ora dijilat klepok-klepok mripate ngendlik dari putih-putih enok mati gongnya bergodong loh banjur sama meneh derek mangke Raden Bade Kanca mapak dirgantara incerane sira peluntir sirahe tugel tiel mati gong mati loh banjur sama meneh derek mangke Raden Antasendra Antasena lah. ngomong kok Antasena kuwi duwe sukut medeni banget dereng mangke Raden Srenggini duweni capit medeni banget menawi kersa ndar matur kula siki mumpung tesi sore esi ana ojek online esi ana kendaraan Bali Caraku lah boten kaya niku. Caraku lah wong lanang apa mawon wis nglabuke kesaksian. Nyedada. Caraku lah dadi wong lanang iku gentleman. Sampeyan iku digawe sekti mandraku lah Baladewa sekti ketone siki jane kan nonton semisal ngono wis pek. Dari telepon baik kata-kata siki memahami informasi daerah kan dikatakan sama gol. Karena papat sepinginnya terus. Sepinginnya terus kan Kita sepinginnya terus kesiram solar. Antareja Suran Dewas. Antareja Suran Dewas. Ini Suran Dewas perdana Pak Unda sana Unda bareng apa di petualang. Pasti petualang. Iya. Upasnya di udangnya pada dijukuti sih gak seru. Werna. Ini malah mikar-karangin gak sisuk kok. Antasena ora diudeni kadar sumput beko ala Suran gini sing biasa cokan nyapit sing anak yuyu siki yuyu geburi amok ora kekuatane ora dayane Susana sing medeni bocah-bocah pedang pun kabaret tok Ayo ngono soal itu ala aku gugur cangkeme togok wong togok beko diguguk oh bongan kadang ora kompak ya bocah kan derek-derek ya ora togok cara kula panjenengan itu kan beli mawon rampung mawon bagus bentuk jajan matur nuwun lumayan satu lumayan satu sebelah do sanggup fry tambah jangan mancing rampung aneh bola dewa luput ceritanya men mati jujur seneng yang barang bisa di satu sana tukang ratu akan dikandani bekok jorna baik men ratuan tukang karapur kak kandani angel terus kayak gue sambil dikandani royal banget mau ngagadaknya orang royal ke silahnya lumet royal orang minum orang ini
padha rame-rame. Rong perang, toto-toto. Perang bambu sambil medali lerdatit weleting goto lerdatit weleting goto danyang kumanggun sang diding iki ana satriya cekul kepalang bongkek kangking dhuwurmu sekilan gedhemu sak leken mripatmu menteleng kaya mripatmu bandeng kumismu sak gelut-gelut nganti tenan talinganmu sawo ampun lawan aku Raden Haryo Setyaki dia cilik suarane gedhe Setyaki Singo Bulan Joyo banyak kapuloko Bimbo kunting edian aku takon kowe sapa ati Rudra Parimuka aku ati Rudra Parimuka kesede kudu Prabu Angsa Samarga bentar Iro iki pundi gawe Prabu Drasagati Baladewa ora boleh iki Baladewa anane Setyaki ayo kribane Setyaki Prabu apa Sugihken bondo arek kabeh mane aku aku ora bakal watak Setyaki mundur parat ngece iya mungkin tegese sampeyan iki bakal tanding lawan Pati Rudra Parimuka arek nopo kok pakam itu kaya boten kok tapakan iki rancangan sing bae tangan rosun kelanjamu dadi marang bolen mantep carane patimu cakep
jatah Pak ini malah Pak ini gede cik apa lo sih aduh mati pisan mati waktu hampir tulisan kali pendem boleh beripan ayo sopo meneh tanding kalau toh Sakti ayo. Malah, motor Jokudur. Orang kadang mantan motor Jokudur. Iya. Bayar banyak. Hei. Ayo, lagi traktir deh. Melu ya, so. Ini ya. Melu. Sekarang main. Rita sini. Sini. Belum no. Ya betul, dong aku kan wis ngomong. Antara Jakarta dengan cerut yang wis. Yang kencengin. Lebih pakai ya. Salto langsung cerut. Kopi nanti. Jadi layar dan. Rombongan buta mati ora terhormat. Enggak mau. Ora duwe KTP. Ora duwe dundur. Mau karang laut, buang maring laut bae wis. Pan liwak duwe iyo. Liwak iyo. Pinggir mana iki pinggiran. Pergi gara-gara iki. Bukan tekan gara-gara kok. Pinggir mana Dewa, udah dewa, tak sopi, tak boleh, kok perlu anaknya kok parah. Wah, berarti buruk batuk ini. Ya,
Dion maning balas. Isi. Innalillahi. Maning berita maning. Enak itu Bang Ibu. Kenapa sih lonjok ya? Ini kan hobinya kondangan dari lonjok. Apa dari kan? Ada swing. Jatuh Pak mereka. Ya Allah, orang ini tidak itu botak-botak malah taruhan. Nggak belajar sedelep-delep karo Sartini. Segini Sartini. Cici. Kalau ketika jejar. No. Ini ya. Ya. Langsung enak. Kang Togok, ngene. Ora. Ngene. Ora. Budimu.